mahar itu disesuaikan dengan gede cilike kekuatan pengantin kakung. Tapi dalam pernikahan ada disebut mahrul misli, mahar disesuaikan dengan calon pengantin kampung apa nang daerah kampung yang nganten wadon terjadi satu standar. Wong wadon sepinter-pintere wong wadon, sesuki-suki wong wadon, tapi nek ngerti agama orang mungkin nyepelek na suaminya. Semangat. Nek wong wadone pinter, sugih, ayu, sing lanang kudu ngimbangi. Sapa wonge wong lanang ora seneng uli anake wong sugih, pinter golek duit, ayu, sing lanang kudu bisa ngimbangi. Nek ora, yo siap-siap mung diketiplak nato.